dan kula ingkang winantu kakor. Ini sedang berlangsung acara resepsi pernikahan sedulur. Ingkang satu Mari kita saksikan bersama-sama. Wingking saking laladan nganjung-nganjung ngablak Wonosamudra mlebet daerah wewengkon tataran kalih Boyolali Prasojo. Menggal majelis toto kang acara mangke kepareng lumampah kanthi rancak nirbaya nirsansaya tanpa pambengan baya satunggal punapa hawit antuk panyengkuyungipun para krida dharma ingkang kapareng piniji wiwit saking Bapak Ibu Hamong rawuh ingkang kepareng sembodhohan lenggahaken sagunging para tamu. Ugi tanggantun sinengkuyung kridaning para kadang pramulatining pahargyan ingkang kepareng piniji ing mangke kepareng caos lelati wonten asalipun sagung para tamu. Para lilitan tarias dekorasi saking Ibu Masuri, wingking saking Padusunan Jawa Kedung Lengkung Simo Boyolali. Ingkang tanggantun suwanipun para kadang-kadang sarana video syuting. Ingkang sedaya nyuwun lumantar obyek ing swasana kanthi goro swara Trinada audio sound system rental. Sagung para tamu kakung dalasan putri ingkang satu ugi normaken ing mangke pilih sawetawis gati sampun sampai gati tumuli lumampah toto kang acara kepareng ing mangke kula Purwakami.